Wilujeng dalu Mas Kuntet. Wilujeng dalu Mak Sange. Nggih. Pripun kabare? Taksih sehat? Alhamdulillah nampi berkah pangestu panjenengan. Saking Banyuwangi napa saking dalemipun Mas Percil? Saking dalemipun Cak Percil. Wah nggih. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dipun paringi seger sehat, saged silaturahim wonten ing Desa Pak Pakis Rejo. Pakis Rejo. Nggih. Sowan wonten Bapak Kepala Desa Pak Rejo sak perangkatipun ngaten. Nggih. Wau sampun anu panggihan kali kula. Balurah. Bapak Kepala Desa sampun panggih. Nggih, sampun. Alhamdulillah. Mun sewu Pak Sugiri to? Nggih, nggih. Niki kula tinanggenah nyangik limbuk wonten ngriki mung bot-botipun kula mestuti dawuh Bapak Kepala Desa Pakis Rejo ngaten. Nggih. Pun panggih kula mau Mbak Cinto Darsono. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Mbak Cange sehat lho, Pak. Mak Cange sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Mak Cange, woi, sing penting iki kalak rukun Mak Cange. Nggih. Sambung silaturahmi. Nah, niku. Mas, Mas Adit. Ajeng kula panjenengan cok kula mongso rejeki niku nggih sok enten sok mboten, sing penting kula panjenengan saged sambung sinambung terus saling ngretakne pripun pawartane ngoten. Mas Cange, jenengan tulung agung kula Banyuwangi tansah sinambungan tansah silaturahmi. Niku sing kula pengini saged sambung rapat kalian jenengan Mas Kuntet. Nggih, napa to artine donya? Nah. Napa artine harta? Nah. Tah nek sing boten penting sambung kerukunan menciptakan kesatuan dan persatuan NKRI. Mas Cange. Mergi ngaten, nggih Mas Kuntet. Nggih, nggih. Sak sampunipun kula niki sambung rapat kali panjenengan. Sombong ira kula desane dhewe. Raos kula niku ketok wadang ngoten. Sami mawon kali kula badhe batos kula tansah cedhak kali jenengan Mak Cange. Terus nyawang teng jenengan iki ketok le padhang. Alhamdulillah khirobil alamin menjaga persatuan dan kesatuan demi keutuhan NKRI harga mati. Betul, dalam rangka ulang tahun NKRI yang ke-77. Kula panjenengan sebagai seniman. Nggih. Wajib. Pak Radet. Sapa ki celuk-celuk ki? Kekirangan. Enek jim setan pripayane lulu Banaspati rempeyek kacang ijo. Nggih, kula menika. Wow. Wow. Kon bangsaku. Sampeyan yo rumangsaku ditimbali cepet teluk iket mau ora. Noleh-noleh lho Pak Kuntet. Lah nyapa? Pas ning desane dhewe engkrese ra ukur.
Wilujeng dalu Mas Percil. Wilujeng dalu Mak Cange. Nah, sehat? Sehat alhamdulillah. Pun kula bengi iki deg-degan. Lah nyapa deg-degan? Kita teko iki dagelane pirang jam tak teko iki. Cerita wis mbok omongne sik ning arep. Heh, kok ape cerita iki urung mari? Lah critane wis dionek ning arep. Lah iki sampe dagang 3 jam ora merongos sing dagang. Ora genah hitungane. Lho, pancen critamu ku tak entekke iki mau, tegese critaku wis rampung, aku mek karak garap panjenengan ngantek jam 3. Nah, ya ora apa-apa. Jam 3. Mesen jam 4. Masih kali waktu. Meneng mepake iki ya mayang ndagel ngantek jam 3. Mulane iki tak critakke, dadi sing do rawuh iki pun ngerti lakon pepakem aku to Rama. Lah, gitu. Malah keplok-keplok. Lah nyapa? Lah yo merongos sak 3 jam ning dhuwur ora bosok mulih. Kuwi nyapa to? Dadak hitungan ngono kuwi. Hitungan apa lek genah ning omahe dhewe tak hitung atik. Lek iki padha karo bapake dhewe sing nanggap, sing nimbali. Iya roh aku tak ora usah mikir apa-apa, Cil. Iya paham, cuk, paham. Mikir bayaran apa? Bayaran apa? Arep nang endi 10 juta, ning kene kok yo bensin nyel. Nggih, mboten napa-napa. Aku kok piye terus? Kau ini menengok lambemu, ini tak usah nih. Mak Cange. Iya, dalam. Niki acarane luar biasa. Luar biasa. Kulo nembe ngertos niki lak teng Jaten Gemilang. Iya. Iya, dados anuun sawu sing sing ngajeng jenengan lenggah, mangke sing wingking kondur, iya. Alah. Oh, iya, mboten mesti lenggah. Ngumpuk ning kene kumpul ning kene iki pengen roh, gantenge kuntet ki yo ngene iki teh. Ora roh, yo ora ning ngono tet. Pengen roh, wayangan ramene koyo ngene kok murah ngono lho. Sing genah iki. Kok genah? Kok genane desane dhewe? Lah iki mesti bayarane separo kabeh cah-cah. Apal aku lak iki ae. Kok rumah saku. Pokoke lak iki karo anak dadet terus masuk anu lah. Siji bagi dua lah, podo-podo jane asline. Nuwun sewu niki acarane napa? Mesti bersih. Digabung, bersih dosa karo kudusan. Ya ora? Lah yo ngirit biaya lho, Mas. Terus nyapa? Lho ora nek ngono. Niki acarane niku bersih desa kalian Agustusan karo Jatin Gemilang kersane rame lagi ngoten memperjalankan UMKM yang ada di sini. Lagi ngoten to? Betul. Desa, Pak. Gemilang niku napa jenengan tangkel kula? Apa Gemilang? Dajal Gemilang apa? Ning kene iki punden Mbah Gemi. Oh. Lah kok ngerti we. Mbah Gemi pundane kene iki Mbah Gemi, lah saiki direksa karo diopeni karo dalang dadi ne Gemilang. Yo ora. Iso ki yo ora. Lho kok ngerti? Diomongi bojomu. Ngono kok aja dibuka. Ben ketok dagelan iku cerdas, ngono lho. Ngerti nek sak urung diomongi karo Pak Dalang ki awake dhewe ngerti. Lah kok ngomong edukasi munti to, Cil? Dadi teng mriki niku wisata edukasi utawa peternakan. Sing ngomong sapa? Kok peternakan? Apa to, Pak? Kok peternakan? MKM ki lho. Nyapa peternakan? Duh, jelasno, Dad. Lah iki. Lah kok enek gantangan manuk kuwi ra kewan kuwi. Astagfirullah. Kuwi gantangan manuk napa mboten? Ya. Ya mboten. Gantangan manuk niku bumdes sing niku sing sing ayahe kula mboten ngerti. Duh, mergi kula ngerti lek karemane Pak Camat niku. Karemane Pak Camat. Pak Camat niku senengane lan. Pak Camat niku remen manuk. Manuk sok lak ngopani manuk tapi manuke dhewe sok ora diopeni. Pak Camat remen manuk. Ah, remen sangat. Oh, ngoten. Manuke bagus-bagus. Alah luar biasa. Nggih. Pun nanggap. Hah? Pun nanggap wayang. Dereng. Lah niku sing mboten sae. Lho, empun jaman nun sewu nikahipun Bapak Camat di Jarot niku sing mayang kula riyin. Dagelane kula sae, Mas. Nes, kowe rum lahir e. Taun pinten niku? Taun 74. Walah lho aku kelaruan taun 86 kok. Lah, urung enek apa-apa. Nggih, bijing mau lak syukuran. Huh? Niki edukasi. Saman kedah ngertos lho, Bos. Apa edukasi kok? Saman iki sing anu ngono. Eh, aja amu sampe. Ya, ha, terus. Iki tenan iki masyarakat iki sebab iki cara dadi samane abot-abote wong iki dadi samane iki. Lho, kok abot, Mas? Lho bobotmu pira? Maksudnya iki Mbah Lurah niku abot, Pak. Bobotku 78. Mboten niku, maksud kula niku mboten niku dadi lurah niku abot. Abote ning endi, Mas Percil? Apik sok dicacat, elek luwih dicacat. Nggih napa nggih? Nggih.
pelakne apa ngopeni wong sitok sak keluargae abot, lha iki ngopeni sak desa. Paham napa mboten jenengan? Nggih, paham Mas Percil. Jenengan pikir Pak niki, nggih. Kula niki, Pak. Nggih, Mas Percil, nggih. Matur suwun. Meletik saiki awakmu. Pituah-pituahipun matur suwun sanget. Dereng niki. Terus? Kados nuwun sewu. Bapak ingkang rawuh menika. Nggih, nggih. Bapak kula. Nggih. Pak Guntur. Alah, nggih. Niku Aduh, Cil, nek wis nanggep ngono kuwi, aku wis dikek gamelan, Rek. Wis dikek gamelan. Ngono. Wis plek, Pak. Jenengan teng griya to, Pak? Jenengan teng griya. Pokoke lamban malam Jumat legi suro jenengan teng griya. Teng dalem panjenengan? Ah, nggih, no. Enek apa? Tabuhan, melekan, tirakatan. Mboten, Pak. Napa? Jenengan ndak mriko ning beto berkat piyambak. Lho, la kudune piye? Dahar sarang-sarang kalih ningali padepokan Gus Samsudin. Alah-alah, iki ngopo hubunganmu? Hubunganmu apa? Ngomong Jumat legi, Jumat legi. Gua berkat dhewe. Niki lho, ciri-cirine muridé Gus Samsudin kene iki. Lambemu lho. Lah piye? Ora usah ngomongane masalah Gus Samsudin. Iki lho UMKM iki lho. Usaha mikro kecil menengah. Nggih to? Nggih. Iya, Pak. Memperkembangkan, majukan ekonomi rakyat. Rakyat kecil iku bakulan nopo? Kudu ngerti, edukasi, edukasi. Ambimu lho. Kuwi omong karo Mbak Lurah. Lah kok iso ngerti-ngerti edukasi. Edukasi ku secara kok dadak mulang tekan kono lho. Lah ngene iku lho. Lha nek awakmu ki lurah sing dijak omongi percaya, kudu tuk lurah lho. Wong magang RT ora dadi kok. Sinten? Awakmu? Lah kok ngertos jenengan? Ngerti. Tau nyuwe arep magang ning Mudin. Ayo mayit demo kabeh. Apa? Ora mungguh lho diomong lurah. Apa enek mayit demo iki ora enek. Ora mungguh lho diomongne. Mbok pas ning omahe dhewe engkrese ra ukur. Wis beno. Iya ora apa-apa lah rumangsaku. Niki acarane napa mawon? Acaranipun bersih desa sekaligus pengetan dinten kemerdekaan yang ke-77. Nah, iling ngono. Sadurunge sing jeru, sing ngomong, sing enteng-enteng sik. Omong ana bersih desa iki apa? Ben ngerti balura bersih desa nek mituhu kula nggih yeah. Bersih desa niku anadofatu minal iman. Oh iya, kebersihan sebagian dari iman. Nek kula berseni desane namung berseni dirine piyambak niku ngangge alat, Pak Minto. Alate napa Mas, lek ngangge bersih awake dhewe niku suklin paling apa nek tak tapuk nek ora ora ngene sabun lipat boy. Nek nyapa kok njogi lipe boy. Niko ngangge sapu nek kula. Oh, ngangge sapu. Sapu. Ha kok sapu niku tuladane. Wonten tegese sa kalipu. Sa? Sa sayang marang sapa ae. Heeh. Kita diciptakan di dunia harus saling sayang menyayangi, pu? Hormat menghormati. Pu, pusatno pikiranmu nek maneges marang Gusti Allah. Oh. Ngoten. Dadi resik ing ati ngoten. Dadi istilahe seneng nyang sapa wae ning pusatno lek mundunga ning ngarsaning Gusti. Nggih. Lumantar ing wulan satu Muharram. Lah ngoten to. Ben dadi khairunas anfa'uhum linnas. Wah. Dadi wong sing bermanfaat kanggo wong liya. Amin. Amin. Lah ngoten to. Iya. Oke. Nuwun sewu, Pak. Nek kula niku sura niku katelah budaya. Budaya. Nggih to? Iya. Sebab apa aku ngomongi budaya? Lah niki nguri-nguri kabudayan mbah-mbahe dhewe biyen. Pak Minto? Iya, Mbah Mbae. Bener toh? Iya, Kados ngaten niki desa napa? Pakis Rejo. Sapa sing jenenge desa Pakis Pakis Rejo? Mbah Mbae dhewe. Lah, bar jenenge mesti gawe acara ngeten niki. Akhire awake dhewe nguri-nguri. Paham napa mboten jenengan? Oh, paham. Pak Minto? Heeh. Jenengan rungokne? Iya. Malah diguyu lho malah. Aku ngomongi jelasno sing genah. Iki ngomongi tenang aku. Iya, iya. Jangkrik wong kene ora percaya karo aku. Niki ngene Mas, ngapunten. Percaya dan tidak lek Pak warga Pak Rejo itu dilihat dari figur tubuh. Tegas, Pak. Figur tubuh. Wong tubuhmu lho ora meyakinkan nek nuturi wong. Ya apa ora? Mangane aja ngomongne wong ndek. Pis wajah. Nun saya wajah ngerti ra? Rai, raen. Nggih. Panjenengan ndak meyakinkan lek. Ampun dikeimu lho ngurine nggih. Mboten. Ora aku ndak bakal muni raimu. Lah iku. Lah sodok sabar. Aku bablasen. Hei sabar. Iki ngomongi tenan, Pak. Iya, aku ora bakal muni raimu pokoke. Lah iki wis pindho lho, Pak. Lah kuwi lek 500an ora sak yuta kuwi mawesan.
iku nyontoni, Cik. Nyontoni. Contoh ngomong raimu ku nyontoni. Potong 500. Bayarannya piro, Cik? Kok kuwer motone kene iki bayaran piro? Aku ora ngerti. Pokoke los bengi iki. Ngoten mawon iki. Niku budaya, Pak. Ya, Nah, nggih ngoten to. Iki nguri-nguri. Sebab apa? Mangane teko apa? Banyune teko apa? Ya teko desa kene. Masyaallah. Jenenge Siti. Siti iki wong sabar, sabare menungso iki lek jenenge Siti. Kok ngerti lek Siti kene sabar? Hah? Siti bojone Pak Kiping RT iki sabare ya ora umum. Aku kok duwedel to karo iki Siti. Jangkrik tenan kok. Jelasno Siti iki sapa? Bakulan apa? Kulo Dil, Siti kuwi lemah Pak Minto. Oh, dadi ya dijelaske dhisik aku ben mudeng. Nah. Siti ki lemah. Nggih, lemah. Paham. Paham. Lemah didek-idek ya ora tau gersula. Paham napa mboten? Dipaculi, digawe rabok, diseni apa? Diseni telek ya meneng ae. Sik to. Kuwi mau tak critakne lho. Sifat pemimpin watake bumi. Ora usah mbok critakne. Ning jenengan tasik dereng komplit. Terus? Nuwun sewu, lan jenengan crita apa teng napa? Kulo nggih mireng teng ajeng. Alah Pak Minto, kleru kae. Kulo ngoten. Oh, kleru, kleru. Benerno le, benerno le. Eh, benerno le. Koe aja njaluk tulung aku. Benerno. Awakmu wani nyalane kudu wani benerne. Apa? Sidik le. Lah saiki sidik apa awakmu lho? Benerno jajan. Tanah. Lemah, Pak. Lemah. Lah niku, Pak. Coba benerno mau tak tegesi. Sing dipaculi sing ngene-ngene sipate pemimpin ra kenek ngresula kudu malah gawe keseneng marang sing miloro. Lah lemah niku tunggale watu. Wis tak genti dat. Enggak podo. Watu, Pak. Isine watu. Isine watu jenengan semerap. Apa tegese watu? Pak. Pak Minto. Heeh. Watu niku atos, Bapak. Tegese watu? Sik to, Pak. Aja mbok teko isik. Aku tak ngomong sik. Ya. Yeah. Watu niku lek atos. Atos. Sebab napa kok atos? Ya rampuk. Pak Minto niku kelentu. Sebab dicekel, Pak. Jajal lek watu ki disawang tok ora enek sing nyekel, wong ora ngerti lek watu niku atos. Menungso ki ya padha karo ngono. Jajal lek menungso menenge disawang ngene tok, ya meneng wae. Jajal jenengan tutuk tek. Dhewe mesti bales. Sebab lah sebabe apa lampu ki kok mekan, kok padam? Sebab wonten listrik. Bener, Cil. Omong enek setrum, Pak. Ya salah. Kabel, Bapak. Lah berarti lek mau melanglang buana sebagai dagelan urung tekan kono. Pak, aku mosok kalah, Pak. Kalah. Apa sebabnya lampu iki kok padang kok mekan? Kabel, Pak. Ya salah. Setrum, Pak, setrum. Kebabe napa kok mekan iki, Pak? Matamu melek. Cil, meremo. Nggih, nggih, Pak. Nggih. Nggih peteng kok pala merem peteng. Bedinan semerap. Bedek, Anjir. Semerap bedek, Anjir. Pak Minto. Entut. Lek roh urung krungu. Krungu. Jenengan berarti seneng ngrungokne entut. Ampun ngrungokne, mbok ngrungokne son-sonan arti maning ngenokne entut. Ngeten iki lho, Pak. Kados kula ngateni kula matur nuwun sampun ditimbali teng mriki, Pak. Suatu kebanggaan kalau wingi teng bali desa. Tahun berapa nika? Nggih, nggih. Sing dalang sinten? Lah ya sampean neh kaya Gandabuwana. Gandabuwana. Heeh. Nggih niku. Sampeyan maca Hansip kata. Lah Gandabuwana sedot Maruta niku lho. Iya. Niku ning awake dhewe sebagai pelaku seni dijogo kesehatane perlu saestu protokol kesehatan perlu. Sebab apa, Cil? Umur 30 sampai 50 niki rawan penyakit iki lho. Ning ngeten, Mas. Niki lho, Pak. Betul. Panjenengan dawuh seorang seniman harus menjaga stamina terkait dengan kondisi kesehatan. Contohnya dat. Neng lek jenenge seniman nyambut digawe mek ajek bengi tok ndak masalah. Neng kok enek seniman nyambut digawe wis ora ngerti wanci, isuk ditompo, sore ditompo, bar maghrib ditompo, mengko limbuan nompo kok sampe 4 kali. Kuwi ndak tutup umur. Niki saestu, Pak Minto. Medamel napa maing sing penting niki penyakit mboten saged mlebet. Niki wonten kejadian. Nggih. 30 sampai 50 rawan penyakit. Contoh tonggo kula, Pak. Contohnya, Mas. Bengi niki jagongan kali kula. Sehat, injing teng rumah sakit. Masyaallah. Ya langsung kula kaget. Lah, kok bengine neh? Kok wis ning omah neh? Oh, sehat arek iki. Injing langsung teng rumah sakit maneh. Mas, waduh, iki penyakit apa neh iki? Aku ra lorone apa. Kula cek teng rumah sakit. Ya Allah. Akhire dadi satpam ning kono tibane. Masyaallah. Jare ku loro, jaremu loro jebul satpam. Sisi tak bacok cengelmu kowe, Sisi.
liwat deret. Niki contone percil anak sing soleh. Wah, gila. Moro tuwa. Nggih. Iki cip tepok gandeng karo Gus Miftah ki rada. Mboten, mboten, mboten. Gus Samsudin. Heeh, tenan. Aku sudah sampai di Jakarta. Contoh anak sing soleh. Bulan Ramadan dik wingi Pak Minto, jenenge percil niki ngumrohne bapak ibuke moro tuwa. Alhamdulillah. Dua-dua. Lah ibu sampun kalau sampun ibu umroh. Umroh. Bapak ibu moro tuwa. Wah, moro tuwa. Alhamdulillah anak soleh tenan niki. Niki contone, Mas. Kula ngomong teng Bandara Juanda Surabaya. Gye. Alhamdulillah. Le, aku tak budal nggih. Atos-atos luar biasa. Percil mbiyen karo saiki sudah jauh berbeda. Mantun niku pesawat langsung nglampah mendarat di Jeddah tiang kali nangis. Lah, ternyo nangis, Pak, ternyo. Saking welase. Ternyo, Pak. Mbok ngerti karo anake sing kaya ngono kuwi. Ternyo ya dadi ten. Lho, nyo, ketinggalan teng Juanda. Nggih. Nggih. Saman aja ngono deh, aja lamung anu biayaan. Iki ning kene iki awake dhewe 17 Agustus. 17 Agustus apa neh lha iki lho delok 1 2 3 4 5 6 7 8. Niki sedanten saking Sekar Gadung, Pak. Sekar Gadung. Niki komplit saking Sekar Gadung. Wau dalu teng pundi jenengan? Wau dalu wonten Joho. Kene nek acara sampean mayangan iki jane piye? Lho, mumpun kula wakilke carik kok, Mas. Oh, kali ketua BPD Pak Eko Wahyudi kuwi. Pun komplit nggih. Pun ampun. Pun ampun. Sonten nggih kula nyambut sekedap pamit. Nek kula ngayahi jejiban, pun ada porsinya sendiri. Itu yang dinamakan tanggung jawab. Wis enek porsine dhewe-dhewe ora terus ngenakne, wah iki tak gawe ora seperti itu. Kesenengan iki macam-macam aja, Pak. Nek pengin seneng ndelok dangdut, seneng atine, ya ndelok dangdut. Nek seneng ning atine pengajian ya pengajian. Wayangan. Wayangan pening seneng dadekne atine seneng ya ndelok wayangan. Wayangan. Sing wayangan aja maido dangdutan, sing dangdutan aja maido sing ngaji ya aja maido karo sing seneng wayang. Rungokno Pak Minto. Aku kok panggah kon ngrungokne ae lho. Mbok awakmu dhewe lho sing tutur ki. Awakmu ki lho tak omong ki ngono. Lah iya, pancen nuturi loro lho ta. Rumah aku kados ngaten niki. Niki lak mboten dunggane, eman-eman. Eman-eman, cobi mang pilih sing pundi lek pancen iki wong lanang sing iso nyawang wong ayu sing ndi jajal. Lah alam, mbok kacok saece antarane iki karo iki, Pak. Apa gak iki? Ndi? Pak. Kuwi kok sik melok eta, Pak. Masuk iku sing dadi penguate Sekar Gadung. Bakul tampar. Mas te pripun, Pak? Penguat niku pripun? Rasaku ki lek renek Yuden ki cara mayang ki rasane koyo ndak bisa. Nah, ngono. Oh. Iki lho jenenge Yuden. Iki barate mobil ki mobil kuno. Kuno ora tau mlaku gur dipanasi tok. STNK apa setengah tuah ning kenceng. Oh. Nah, kuwi lho. Niku langgeh kok Mas jaman taun isik koyo ngono kuwi terus lho Pak. Gumun kula kok awet enom niku lho. Tenan lho Mas. Resepe napa ngoten lho. Wong ki aja lali karo sing tuwa. Nggih. Aja njur dadi manuk manyar susuwe dawa entuk anyar lali karo sing tuwa aja. Kok kok pas lho. Lah iya lah aku ki gumun karo awakmu lho. Rabi ping pira kowe? Pinduk. Lah iya lho kok ya pas padha ngono. Lah iya kene ya pindho ya lali aku. Oh iya. Heeh, padha-padha iki padha. Kaya ngenten iki kula mong pengen ro resep iki ben dirungokne cah nom-nom iki. Iya. Sampai dilewer dledek. Heeh. Iki ben nyelot kenceng kaya ibuke. Mong pengen ro resep awet nom niku resep napa? Panjenengan dangu piyambak. Nun sewu, Bunda. Wah. Seneng. Kok sampun ditimbali Bunda niku seneng. Wong mangcas ngonyare Bunda. Mboten, kula niku namung pengen ngertos mawon lho, ibuke, Bunda, ben awet 6, awet 6 niku resepe napa? Sing pisan, cekok truna. Napa? Jamu. Jamu cekok truna. Cekok truna. Sampe nyapa to kono lho kok ya. Jamu napa? Cekok truna. Engko no meneng iso ngomong cekok truna. Jamune napa, Bun? Jamune cekok truna. Sing kula beras kencur. Beras kencur. Namung beras kencur mawon. Woro-woro lak awet enom ngombe beras kencur. Namung niku. Yeah. Nomor kali? Olahraga. Nomor kali olahraga. Nge-gym. Lah kuwi ngangkat barber sitok lho potong.
olahragane nopo? Kersane ngertos niki. Kula olahraga ya mlaku-mlaku sedelu. Oh, mlayu napa mboten? Ya mlayu bareng. Mlayu piye wong mlayu koyo grembyah-grembyah. Sampeyan sampean iki wong sampean lho kok sok grembyah-grembyah. Kula ngerti pas mayangan mulai esuk yuten disiki barang kula kengkilan mriku nyegat karo lho napa yo? Lari-lari Pak Minto ben sehat. Sopyok blok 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 blok. Daster ijo. Daster ijo. Masalah koyo timbo lah datang sih. Nuncel. Lari. Nek olahraga. Nggih. Bar olahraga. Nggih. Golek senenge ati. Contone? Contone nandur kembang nek wetok senengane kembang. Oh ngeta. Oh kuwi lho, senengane atimu los. Lah iki senengane sinden lah iki. Zaman senenge opo? Sinden. Mboten nggih sak niki. Aku seneng sinden tak jak nyambut gawe bareng. Lah, senenge ati. Sampun? Sampun. Niku mawon, berarti 3. Sampun, mangke kula aturne teng sinten-sinten mangke lak pengin nom beras kencur mlayu karo nyeneng niati. Lho, niki lho resep iki rungokno sing nom-nom ngene iki. Ben lak sampe luntur ndeledek. Kan nggih ngoten to Pak Tomin? Pak Minto. Ya, heeh. Pak Tomin iki. Penak lho celuk. Eh, dalange sapa Tomin? Nuwun sewu, kula setunggal mawon. Nggih, monggo, monggo. Ampun, jenengan mon. Ah, anes kula mon. Terus keco. Gayamu. Saman iki. Pak pilih ke ngono. Pak jenengan pilih ke mawon. Bae tasik wonten, Pak. Jeding. Tasik. Nggih, mon. Nggih. Nggih, Pak, nggih, Pak. Nggih, Pak. Sinten, Pak? Kula. Aku nyak wedi, aku 2000 cah-cah war. Monggo mon ngeten mon. Ah, coba ah. Kakak. Damel musik betul napa nggih, Pak? Napa-napa? Los mawon. Wis tak batin lho mau jane. Ya hamput ya padha lho ngene. Milih ya pas. Kok ya padha batinmu? Arep megurumu ning ndi? Lah kuwi. Nang ora percaya. Ya. Piye carane bener diseneni marang tolak nesu? Piye? Kula duwe bak. Iya. Ini kok pilih-pilih mana? Lali aku. Untuk maju sayang. Cantik? Iya. Nama kamu siapa saya? Cantik? Dike. Dike? Iya. Dike aja? Jangan ada, sampai... Ada, punya adek. Oh punya, belakangnya ada? Iya ada. Jangan sampai tambahi Loni ya. Lah itu nama adek saya. Oh adek kamu namanya Loni. Jadi kalau dipanggil, dikeloni gitu. Aduh Pak Minto kok enak gitu. Kok enak gitu. dagelan saiki geragas. Nggih Pak Minto, nek kula sampean aja ngono. Sampean kok iso ngomong aku geragas lho. Ngene iki mung di atas panggung, mangke teng ngandhap mbok jenengan tangkleti sinden jenengan sampean katahe niki. Apa tumon aku njaluk nomor WhatsApp? Percil Pak. Lah dek iki kae. Si tok tok. Nak penyanyi dangdut gelem aku sean. Omongmu jujur-jujuran. Satu dua kakak, satu dua. Nggih, untung mboten nenten riwayat jantung nggih. Anjel. Milih sing ayu anjel. Wong mbok yo mikir kancane panggah. Nggih, leres Pak Minto. Sing apik dipilih dhewe, apik dipilih dhewe gacek. Sing gak ada lak jenengan Pak Minto. Oh, milih yang mesti pas neng. Dipen neng kerjen yo ngono. Mboten niku pikirane tak wek kelonggaran milih ngono yo pas karo ngenengku neh. Pikirane omong suwengi ngono ra kanu to rumahku. Nyapa? Kowe gembreneng dhewe ya sampean karo rumahku. Nyapa? Lah ora lek iki mbok aku karo kayae ra apa-apa sing pojoke tuwek kae. Kok siswi ngisroh isi urusane. Krungu to iki nggih. Ya krungu son bantre kaya ngono. Sampean iki enek-enek ae. Ndi dok, ndi bocah iki mau? Ngene dok. Uwong sing tak tresnani tak gawe sandar ati. Mbok aja satru wae sayangku. Sik mas. Pecah. Nyapa to, Pak? Digawe sik. Nyapa? Nyapa aku ini? Kok iso ngono kuwi? Lah iya. Aduh, niki lho, ciri-ciri Gus Samsudin ngeten niki lho. Blangkon iso enek.
enek kapan bisa main sulap kok. Assalamualaikum. Oh, tenang. Kok metu ndase, Cek? Hei, lemahe mlaku. Ndase Mbak Minto kok pindah ning kono. Lah iya, wis tak sawang. Lah aku lho apa tak gelak kok. Lho. Ndingkluk. Tiba ndase Mbak Minto luyu. Sampeyan iki iki mangsane di inggirnya dati kita datangnya di pangan kau dat. Iya iya kau kau. Kalau jalan sekolah sekolah, anu kau dat, anu, dah apa? Ton, ini ni. Yang krek tuan, Pak Minto. Iya. Orang popo lagi. Dia sekaca ni sahdi lepo ni coro belakmu. Viral kau, Blangkon metu dasi pitik. Iya, ini langsung neng YouTube Blangkon das pitik mesti ngono lagi. Apa keris listrik? Iki Blangkon metu das pitik. Lah jadi sekelek ning ngarepe kono. Sayang. Iya, sayang. Jenengan semrap lak kula niku nun sewu lho, Pak. Nun sewu niku mboten ateges kula niku terus kemendel niku mboten. Nun sewu. Niki, Pak. Sendok rene nduk tak mangi nduk. Om tak ngetokne aji-aji. Weh, iki ketok lek. Oh, saiki om ndak sida sayang. Engko neh, sayang. Oh. Sini duduk. Jenengan semrap niki napa? Cemedi, pecut. Pusaka. Pecut pusaka. Ayo. Pusaka pecut. Muni Pak lak kula, Pak. Niki tangane sapa? Niku mboten sakit, Pak. Lek. Mau renek ngono lho. Samsudin iki jan. Mau renek ngono-ngonoan lho. Niki, Pak. Hey, tenanan lho, niat tenanan lho. Niki tenan lho. Mata kat tenan. Niki tangan niki, Pak. Jenengan tingali, Pak, niki wonten napa niki, Pak? Ora enak apa-apane. Jenengan tingali. Ora enak, ora. Iya. Niki mboten sakit saestu. Disabet. Mboten namung ditutul ning ngene. Sabet no. Iya. Sampeyan ki. Iki jenenge ilmu kekebalan. Wah, deh, deh. Assalamualaikum. Iki murid e sapa Mas Kundat iki kok? Samsuri. Assalamualaikum, salam. Aja kleru lho, Cek. Tepuk bosok liak-liak. Ya ngono. Bismillah mundi. Bismillah. Urang lho kaya niatmu. Bismillah. Urang Jawa. Assalamualaikum salam Siberia. Heeh, tenang. Iya. Bismillah. Heeh, tenang. Aku lungte bojo loro. Wes, Pak, niki, Pak. Wah, jenengan tinggal, Pak. Iya. Wes tenanan. Wes to, ora krasa, Pak. Sumpah ora krasa. Merem, Pak. Merem atimu mantek ana ing dada kalbu Pak nggih mau rene ngono-ngonoan iki lho Pak sampean percaya apa ora iki lho Pak ora enggak Pak enggak ya ngono Pak iki pinter-pinter wong Pak niki pinter-pinter yakin aku yakin nggih lho Pak ngeten iki pun anu pun lara Pak niki mboten sakit ilmu kekebalan. Boten sakit, Pak. Boten sakit, Pak. Saestu, Pak. Boten sakit. Ya dat, dat. Niki saestu. Pak Guntur, niki boten golek dhuwit, Pak. Tak tahan tenan. Niki saestu. Sing banter. Sing banter le. Niki, Pak, atraksi. Ndak loro ya, Le? Boten, Pak. Boten. Niki gentosan, Pak. Angge, jajal kebalan ya, Cak ya. Gantian toh Mas, piye toh sampean iki? Nyapa? Kowe ngojok-ngojoki. Nyapa? Loh, ben padha ngrasakne. Ilmumu rum tutup lho, Dad. Niatimu kene kok kene. Wis sampe kleru. Aduh, jarek. Bismillahirrahmanirrahim. Nduk, Pak, niki nun sewu. Niki mboten damel dijajal-jajal mboten sakit niki. Niki kan namung kok mboten akline ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tanganmu. Malah raine koyo barongan. Kowe iki donga apa? Niate beda-beda. Bismillahirrahmanirrahim. Niate sul mata haji ku semarang masing-masing. Uro
Siapa njajal lo parkir Pak? Ora, si awakmu dhisik. Sesok neh mari Rat. Gak iso. Sesok neh. Rat, gak iso. Dongomu ra pas. Dudohno nek awakmu iki nyoto-nyoto iki kuat tenan kebal tenan. Ya ta, Pak. Ya ta. Ya ora. Ora lara to? Lara. Ya ora, Pak. Ancuk kuwi. Loro, diomongi loro ngeyel. Awakmu pisan aku pindul lho. Sampeyan apa ya loro, Mas? Saestu, Pak, nggih loro. Aku tak kuwati. Are sambat loro ya isin nek di Pak DPR. Kene nyanyi, Pak. Sing sae, Pak. Nembang. Ya ampun galer. Lho ini anggapan ra genah. Tangan galer. Nak nyek minta lagu apa sayang, biasanya cantik lagunya apa? Coba coba itu tadi, nadanya perempuan aja kakak, nada perempuan aja gak apa-apa. Coba dengan kamu menyanyikan sebuah lagu itu dengan karakter kamu. Mas, dikaki tangannya jendal, bersanol tangan ini. Tangan ini bener-bener wanita sing tulus. Oh, karena mau lanang apa jajan sama bersan ini? Duduk, karena ini, jajan, apa? Ini apa? Kok bisa nyenengi aku ora usah. Oh, berarti kok kowe, Dil? Berarti kudu dijajal, Sil. Oh ya ora. Ora iki. Lah niki ngono, Pak. Niki daringane bocor nih bocah niki. Oh, ngoten nggih. Niki masuk bocah ayu koyo ngene, wani karo wong lanang. Teko garis. Yeah. Ora tahu ya. Iki tenan, Dil. Iki teko dal. Heeh, tenan iki. Dijal persenono Mas Kundhe iki. Kene. Kleru awakmu. Mas Nduk, iki tak takoni jujur tenan ya. Awakmu seneng wong lanang sing ndek-ndekan to, Nduk? Kene-kene sing deloki Agung, sing delok Agung. Nah, monggo Pak Tatit. Ibu enek apa ora engke ibuke? Mboten enten. Enek. Mboten enten. Enek. Ibuke tilem punan wau. Tilem to mriko lho. Nggih, mbiaten grup kok punan. Enggak usah wis. Ngisi ibu-ibu PKK. Masalah. Karo masaku. Masalah. Enggak wani aku. Nadane. Coba. Aku ngenteni. Coba ya, nak anggeku ya, tekokku ya, coba adem sana. Aku ngenteni. Duk, aku ngeses. Aku ngenteni. Bener, terus. Aku ngerteni. Kurang piye, Jen? Kurang penekanan. Aku ngenteni. Aku ngenteni. Kayak wong wetenge lara lho, Nduk. Tapi api kok dadine. Kowe nembang iku di penyakit asma, Jen.